Ngene lho Mas, tak kandhani. Rabi kuwi aja sampe nunggu mapan. Mergo yen nunggu mapan, kowe bakalan oleh pasangan sing gelem menikmati hasilmu tok. Nanging dheke bakalan sambat nalika bujak berjuang bareng. Mergo sejatine romantis iku nalika kowe susah seneng bebarengan. Lan ora bosen padha-padha ngelingke. Semangat nyambut gawe ki sayang. Walaupun kuwi abot sanggane, bahagia kuwi bakalan teko. Banjur rezeki kuwi bakalan mara. Padha kaya apa sing mbok karepke.